Halo rek, iki suwangar tir nang Surabaya ono bakso gepeng gawe mangkok gawedhe regane murah kuwae ngewaldu lek ngekeki bawang goreng barbar koyo ngene rek. Tapi gak nyongko porsine sok seake iki mangkoke gawedhe, gak salah lek panggene mesti rowame koyo ngene pas aku lewat dan saiki akhirnya mampir sih saking penasarane. Iki panggon mangan bakso beda karo liyane nang Surabaya wajib dadi jujukan. Modelan baksone lho nang kene unik rek, gepeng koyo ngene. Dan jarene wonge iki bakso gepeng khas Singkawang. Sing gare kuwae tambah sedep ternyata dicampuri karo minyak bawang ini rek. Pilihannya gak neko-neko, cuman bakso gepeng biasa 25.000 karo bakso gepeng komplit 30.000. Nah, kabar api tanggal 1 sampai 10 Desember beli 4 bakso gepeng gratis es teler. Lumayan rame-rame rene orek mbuat itu oleh es teler gratis. Pas teko iku aku kaget ukuran sok semangkok gede ngene. Pilihan sing pertama tentunya bakso gepeng biasa iki cuman 25.000, lek pengen sing lebih komplit hargane cuman 30.000, tapi asli nyoto porsine wake. Jeroane ono mie bihun karo kue tiaw rek. Lah lek sing gepeng komplit dapat 4 bakso gepeng, 1 bakso urat, 1 bakso halus karo 1 tahu jumbo. Lek sing bakso gepeng biasa dapat 4 bakso gepeng aja, 1 tahu jumbo plus kue tiaw serta bihun. Menurutku dengan harga cuman 25.000 sampai 30.000 iki porsi nyotong ngamuk sih. Kuah iku enak, budek ngaldu ditambah karo bawang gorengnya sing akeh malah lebih gurih. Bakso gepeng iku enak, kenyal, padet. Apa maneh sik ditambah karo bihun serta kue tiaw sing porsine akeh, bener-bener ngewareki. Bakso urat yo super daging koyo ngene, krenyes-krenyes, krenyel-krenyel rek. Gak mek iku tok oleh tahu gawedhe pisan. Tak sarano lek rene nambah pangsit iki dicelupno karo kuah iku mbah nikmate. Nah wonge yang menyediakan parsel Natal harganya cuma 400.000 untuk 5 porsi ya rek. Jadi lumayan gawe Natalan langsung pesen nomor ini digawa sak dandangi. Pelengkape nang kene ono dangde ukurane gede-gede kayak ngene, gedang goreng sing lowemu. Diolesi gawe butter wismen dadi tambah gurih. Pisang goreng dangde iki 25.000 isiane 6 dan wis termasuk karo 2 sausnya mereka sing lek ngekeki luber-luber kayak ngene. Ukuran gedange lowemu lemut dawa kayak ngene rek. Jadi cocok cemilane mari man bakso gedang goreng iki. Yono es alpukat, es teler, es tape semuanya harganya 20.000. Wes baksone murah, minuman es ane murah, mantep sih iki. Apa meneh es tape nih juara. Pelengkap makanan liane yono siomay, uyen sampai cayen yo rek. Dadi iki gorengan sing bener-bener njobone crispy tapi njerone chewy pol. Siomene iki dicampur karo bumbu saus sih, bah enak jerone daging berserat. Dadi lek awakmu pengen nyoba ini iki jenenge bakso gepeng 888. Sing lokasine ono di Jalanan Unesa Lakar Santri Surabaya. Panggone ono 2 lantai, lantai sijine mesti ruwame jembar koyo ngene. Lek pengen di lantai loro lebih enak maneh rek, adem panggone. Di lantai lorone dadi siji karo kedai 888 berbagai macam makanan yo tersedia ndek kene. Dadi panggone iki cocok gawe mangan bakso rame-rame bareng keluargamu, bestimu, koncomu sembarang kalir sing wakeh yo iso. Dadi lek pengen bakso gepeng mangkok gede murah nang Surabaya langsung gaskan rene.